Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, dan selamat malam. Hai para pecinta Dulur Boys dimanapun berada. Alhamdulillah, Bambun Boys telah menghadirkan studio Patri TV Nusantara, yang mana bisa digunakan untuk pentas, audisi, live, dan lain-lain. Monggo, dulur-dulur yang berkenan bisa kontak Mamun Boys yang telah disponsori dengan paguyuban TNI Polri Blora Senusantara, Gapasera, PSB Jawa Tengah, Margo Rukun Jaya, Ludruk Taman Mini, dan Ges Radio, serta Panola, paguyuban Noto Laras, dan dulur-dulur paguyuban sejabotabek dimanapun berada. Monggo, monggo lur, monggo. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dulur jemku podo enggal Bali, ono kabar ape soko Pak Bupati. Bandara Anglora wis direnovasi, dibangun saka kayu jati. Bandara Anglora cedhak desa Jipang, secara heraten Arya Penangsang. Mangan gedang unjuk wedang kopi, sing tak kadang wis terwujud lan terbukti. Desane desa kentong, Midul Siti mampir ana ing Balong. Kutha Cepu ana ing tlatah Blora. Ayo dulur padha sami makarya, sega pecel dibungkus godhong jati. Lawo pecel enake sambel teri, Cepu biyen kutha administrasi, muga bisa dadi kutha mandiri. Kapuan mangan lontong sayur utawa opor ayam, cilian kumbien podo dolanan, bandara ngloram dadi kenangan. Cepu akeh lengolan kayu jatine, tambah budaya tayub lan barongane. Becalan dokar dadi transportasine, andong lanungkar panganane. Ngepung desane desa kentong, Midul Siti mampir ana ing Balong. Kutha Cepu ana ing tlatah Blora. Ayo dulur padha sami makarya, sega pecel dibungkus godhong jati. Lawo pecel enake sambel teri, Cepu biyen kutha administrasi, muga bisa dadi kutha mandiri. Kapuan mangan lontong sayur utawa opor ayam, cilian kumbien podo dolanan, bandara ngloram dadi kenangan. Cepu akeh lengolan kayu jatine, tambah budaya tayub lan barongane. Becak lan dokar dadi transportasine, andong lanungkar panganane. Mulya kentang 12 kapuan, mangan lontong sayur utawa opor ayam, cilian kumbien podo dolanan, bandara ngloram dadi kenangan. Cepu akeh lengolan kayu jatine, tambah budaya tayub lan barongane. Becak lan dokar dadi transportasine,